mlebu sekolah iku lho, gak duwe dhuwit. Yo, ngomel ae, mari ngene lho tak golekno. Waduh. Iki ya apa rek? Tanggungan tambah akeh. Dia anak sing katene mlebuan sekolah. Ndi bojo murang-muring. Duh, ngeluh ndasku. Ya opo iki kerjaan karo sing kena. Mbok pusing. Terus ya opo iki? Aduh. Mbok, cuma mikir pusing. Ya apa ya? Kasih ngeluh. Pusing aku nek kok. Ya Allah. Aduh. Ya Allah. Kerjaan apa iki sing enak ya Allah. Nasib ya Allah. Kapan sing sekiranya urip ki enak ya Allah. Bingung Gusti. Ya Allah, tolonglah hamba-Mu iki ya Allah, lancarno rezeki. Bosen urip susah ya Allah, tak berdaya ya Allah. Amin. Aduh, lelak-lelak. Terus dina jak mangan kon itu tapi ora payu-payu tak tol. Payu apa dos aku butuh duit dos. Moyomu pesi gak payu-payu. Mangan. Dendang lemu, dendang payu pisan ya. Mangan sing marek lho dos. Saiki aku butuh duit, katene saya bayar anak sekolah, kon kapene tak tol dos. Jangan dipangan. Tunggu dos. Tinggal melaku saya dus mengerti oleh penggawean yang penting awakmu mari tak pakani. Lulusan SD heran rek biyen lapo sekolah gak temenan pusing nek tamatan SD kerjaan gak oleh mbok ini duit cepet iki rak. Ya ono iki. Ada kudu dosa. Iki kudu nutup identitasku rak. Iki petok aku.
Saya tak golek-golek nih ono depan kali. Oke. Woi, jangkrik maling. Nope. Run. Nggih. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Wonten apa, Pak? Jadi sampean kate dodol wedhus. Oh, nggih nggih, monggo pinarak. Nggih. Monggo. Nah, gini ya. Nggih. Piro kabeh wedhus sampean? Wedhus kula nggih wonten lek gak 8 lek gak 7-an wedhus. Iku didol kabeh apa? Ya apa? Nggih kula dol sedaya Kabeh? kabeh nggih. Kondisine ya kondisine. Kondisine. Insyaallah sehat kabeh. Ndak soalnya kayak anu wedhus di kono sing. Wonten. Mencret to. Insyaallah wonten lek niki. Oh, Nggih iya. insyaallah. Nah, ini anu ya tak anu delok ya. Nggih monggo lek delok teng kandang. Di kandang ya, di kuwi ya. Nggih. Apa di jero omah apa di kandang? Wonten Oh. teng mburine omah. Iya, iya, Monggo iya. kula terake. Monggo sampean ningali Iki wedhus. nggih. Ini sehat-sehat kabeh. Iki apik. Iki didol kabeh apa anu bagian? Nggih, lek sampean kepingine kabeh nggih monggo kula dol kabeh. Coba sampean cek. Begini wonten sing sakit ta, wonten nopo? Iya apik-apik iki. Nggih. Masuk, masuk. Nggih napa? Es. Anu. Anu wis didol wis tak tuku wis ya. Nggih. Kidil nggih. Iki tak tuku kabeh wis ya. Kabeh. Iya. Oh nggih nggih Wis monggo. ya. Dil kan Ah. rego mau. Ah, ya apa Nggih. iki pembayarannya ya mau bayar. Nggih, terserah sampean. Apa anu di Transfer. transfer ya. Nggih boten napa-napa. Apa anu bang bangi. apa? Rekening bang apa? Nggih niki. Nggih, kula sampean jauke sing pundi monggo. Niki. Sing pundi? Oh, saya. Anu wis iki wis sing ijo iki wis ya. Oh, nggih nggih Ijo nggih ya? nggih. Heeh. Nggih. Ah, Nggih pun. Dari aku duwene iku. Ya. Wis ya, mulai ya. Oh, nggih, monggo. Rene tak anu susul tak dikek nggih. Nggih, mobil. Iya. Oh, nggih, pickup nggih monggo. Mari ini ya. Nggih. Monggo. Nggih pun Pak, sun nggih Pak, nggih. Ya ya wis. Nggih. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Rezeki arek-arek niki ya Allah. Alhamdulillah.